iki Nata Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku Pandhita Klyang Kabur kang inang. Keparap Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma? Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ora mbok balekake aja takon dosa. Lamun tak kendharat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo cobane Nata Ndarawati iso ngasorake aku sasati sanjara langit kowe Dewa Kusuma. Keket genya panca bakah negesang Begawan Dewa Kusuma lumawan Alindring Ndarawati parandring mangke parangi Jawata kaya telas tulising titah kekalih Sang Dewa Kusuma babar daning wujud Raden Sedewa Nata Ndarawati babar daning wujud negesang Dewi Kanastren mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mati aku.